Aduh duh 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 duh. Jan. Lho ki ora ditabik nglunyur sakarepmu dhewe. Lah nggih nek kon nek ditabohi nek ora. Iya. Kancane sapa-sapa masuk Pak iki. Ngono ya. Nggih nggih. Jumeneng jo, jumeneng jo, jumeneng. Nggih Pak Ikit. Ah. Sowan ana Menawan mengucapkan apa dateng warga Menawan. Selamat bekerja keras malam hari ini untuk mewujudkan Menawan makin sejahtera. Amin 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 amin. Desa wisata ngene iki, wah, mapan lapangan lagi dibangun. Elok banget. Wayang sing mirsani kuwatah Pak Igit. Heeh. Mobilku tak parkir nang Rahtawu kono. Kirene nggo mobil apa? Lho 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 lho. Nunut. Oh, nunut. Lah kok nek tak parkirno kono mundak ditelepon-telepon nomor 00 ngono. Alung tak parkirno ring gone Rahtawu wis bebas. Ndongake napa dateng warga Menawan mriki Mas Jolang? Ndongakno neh ya Allah nggih. Dadi yo desa sing gemah ripah loh jinawi Pak Igit. Amin amin. Ilang larane karek warase. Amin amin. Alhamdulillah. Bu Elinda pun kondur to? Sampun. Nggih pun ora apa-apa, Bu Lurah ya ora masalah. Kowe ora ijen ning dikancani karo Mbak Niken Salindri. Sinten Pak? Nduk Niken. Wah. Oh sing viral niku. Malah biyen iki isih cuwilik nyemplek ngono iki saiki wis semono dlondong semene gedene. Piyuh, petuk pisanan iso kaya undi-undi Pak Igit. Lho mbiyen melu aku isih cilik SD isih semene iki Jo. Lah, isih semene alah SD. Jenengan roe dhisik aku. Isih semene bareng saiki kok wis semene. Lah niku jenenge wis 157 cm dhuwure. Iya. Jenengan roe Niken iki nggih dhisik kula to. Masa? Jenengan roe wis sakmene aku agek ditokno mboke wis pira. Pun ngerti kula. Iya. Ya Nduk Niken Salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam Nduk Niken. Selamat malam sugeng dalu Om Igit. Pripun kabare Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Sakniki pun kelas tunggal SMA Om Igit. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake ra mbiyen, lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki ya iki. Sekolah sing pinter nggih Dek Cahayu nggih. Nggih, Om Igit pangestune. Muga-muga dadi apa kuwi sinden sekunder. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Lah sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Dok ya. Iya, dianestesi. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Ra apa-apa nek sing otopsi Niken aku ra apa-apa, tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta, Pak Igit? Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol Niken alot iki mesti. Diotopsi Niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Om Jolang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya. Saumume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Ya ngomong sing ngarep ki. Sing arep lingguh, sing mburi mulih. Lho lho, aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Eget? Ora kita sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Oh. Ya. Eleh, andane mau nek ndik cilik anake saiki saanane. Sinden-sinden do serik ketek tuwek Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to yo. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho Pak Eget. Anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampeyan saya suwi nek kemajuane lho majalah. Apa kemajuane wong saya suwi saya bagus ya toh. Matur nuwun. Saya wangi. Agek awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane kan? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho ngono kuwi. Jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iki malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho bro. Ini kita berada di iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Ah menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya apa ora nduk? Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae mok foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontone lho gur iso nyawang ora iso foto ya to. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Jolong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Dhewe mau urung cipika-cipuki. Ya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ngipi ta ya Allah. Nah sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latih lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira wis duwe yang. Apa-apa, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Sing kae pancet mengucapkan apa hari ini? Mengucapkan ini acaranya Sedekah Bumi, Nduk. Sedekah Bumi. Di Desa Menawan. Di Desa Menawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikeike. Ketok mumpluk. Malu. Iya, aku Menawan. Jadi malu. Menawan. Semoga Desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, amin. Menjadi desa yang lestari, amin. Guyub rukun, gemari pahlo jinawi, gotong royong, amin. Dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes to lek omong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Kuweti aku suwi ra ketemu ya Mas. Kangen ya Pak De ya. Kangen, kok Pak De? Pak De. Aku diundang Pak De. Aku kok Pak De. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pak De. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki domeri ya. Sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, iya. Kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku... Itu makannya nyambik sayang. Itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggok jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi belok kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, anggere ana wong mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jenenge wong berubah. Mbak, Nduk niki nganu. Gandeng asmane Bu Kades itu Bu Tri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo Jolang. Bawane Oh, bebas. ngaten. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipi to ya. Ya. Oke. Di bangku. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok gak iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari Bu Daya Sandi Asmojo. Oh nggih. I. Ya, Bardi terus Dimas. Oh Dimas, heeh. Dimas, Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh promosi. Aja diunokno kesane. Ora kene rambut kono melok tut. Lah ki Bu Lurah katuran munggah aja. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra kepanggih. Oh Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih jenengan, Mbak. Nangkling cahya niraka eksi. Cair, nunggu kene aja, nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Ya nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Matur nuwun Bu. Lewat mriko Bu nggih, sampun nggih. Lho iki ora ketok piye Bu? Oh, sembah nuwun Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, matur sembah nuwun. Ah, terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbul 50 gak ya? Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun niki suarane telas. Pun, mboten. Nggih ngeten. Bu Lurah mboten badhe joget teng mriki. Iya. Nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata, monggo. Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Kapolsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh nggih, Pak Parwito, Pak Parwito, kakak Ibu Lurah. Nah. Pak monggo katuran minggah dateng panggung. Bapak Suparwito, Bu Kadin. Terus ke Mbak Niken. Nimas mesti Pak Kades Terban nggih rawuh menika Pak Supeno. Pak Peno sugeng dalu. Rombongan pati ayam komplit iki. Monggo Pak Peno niki katuran nderek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar? Halo lo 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 lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak rene. Pak Supar Wito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho Pak. Monggo Pak. Pak Camat nggih Bu, Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus nggih Mbak. Kang saking daha. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sige Channel dan channel-channel lainnya. Yeah. Sige Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Yeah. Malam hari ini total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Niki nek orang nanggap Sige Channel ya. Walah walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Monggo, Bu. Nggih. Salawi reng reng. rasa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Deddy Kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Deddy Ora Kombuser. kok bruser. Ora ana iki kombusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi. Tapi saiki wis rada tukul Pak Deddy Kombuser. Kuwi dudu Pak Deddy Kombuser. Kandhane iki dudu. Iki Pak Yanto. Oh, Pak Yanto. Kok kenal, Jo? Niku riyen sakleting Pak Igit. Sakleting sekolahe ning Akpol? Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam, panjenengane bagian dalam ki sekretaris. Kok sekretaris? Lha apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Ah iya, iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho Pak, maling tampar dihukum kenek 6 sasi. Sebabe apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak Niken. Linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring Gusti. Amin, panjenengan sehat selalu. Bulurah sing budaya jogete ya luwes. Jogete apik. Wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki wis. Ndak rugi. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya. Bulurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti bulurah anu mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih Bu Lurah. Bu Kadin terima kasih. Oke, mungkin sama. Apa Bu Kadin sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Pak. Terima kasih. Bapak Polri ya, Bapak, ada permintaan ya. Lagu napa mboten? Pak. Ibu. Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut Pak. Terima kasih ya Pak. Pak Dedi nggih sembah. Niki napa lho Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun Pak. Oh, aku seneng nyawang bapak nek apa lek kenek lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono Jo? Apa ngono Jo? Apa ngono Jo? Ra pareng iku atasanku. Pak. Ra pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel. Nggih. Itu apa? Bapak Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone LC ki apa? Ki lembaga sosial. Sosial kok sosial. Lucu, lembaga sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kades. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bu Lurah. Oh, ngaten. Oh. Oh, sing pundi? Sing nika sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. Nggih, leres, leres. Nggih, bapake alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula wau teng nggone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ra ndek iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mau wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora, aku malah dikira sabun tak kandhani. Masa ape ana wong raup, aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong anu dienggo. Dienggo wawi. Ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Ah, iki ana sesideman. Nggih. Enten podang kuning milih salah setunggal. Nduk niken. Manut. Ah, manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Om. Mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC nggih sami nubar rawuh sedaya, matur nuwun. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan Mas, tak kira banyu mineral malah kok padasan. Wong edan kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Nah, dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki ning kuninge kok. Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekane dikancani. Sinten Pak Igit? Karo Mbak Eni ya. Oh iya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot iki kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa ayo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Igit kok yo Niken karo Mbak Eni lah Mas yo mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok ndadak nganggo mendem barang. Lah iya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Iku karo wong waras ora gelem karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Emoh. Emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Saiki sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak, Mbak. Wis 7,5 tahun karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Takon ana kecithoke kembar aku. Masa? Iso. Coba Nduk Niken terus Nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Kawitalining Apa ya? Kenek ndoke Pak Igit. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. Bimbingan opo ora mbok warai ket mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bar iki arep apa lirike ngono lho, bimbingan. Alus. Iya, enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, wayahe kene. Tuwek ora sedher. Mudyar. Piye? Amuk Mbak, amuk. Wis aku wis emoh suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jere. Ning omah sayange karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencla-mencli. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mang wis tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya Niken. Perasaane lho. Jare sampean wis kisut, jare sampean wis kisut. Lah aku lho kisut. Lah iki malah pipine diwiru. Omong ngono dhek sosise kaya walit. Walis-walis mlayu. Mlayu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Astagfirullahaladzim. Iku senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati iki ning dhuwur. Ati iki ning kene. Tak nggo mlaku rene mloro tok. Lah lah atimu sepiro? Ya wis. Wis Renon sewu lho Pak Sigit. Jo. Candak jo. Wah ngene kelakon bunuh diri. Nun sewu Pak Igit. Angger suwe gak dimik ngoten trae. Wong edan bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak jo. Aku lho cara ora mbayangno embak-embak iki bulurah mau genjong aku. Ora pareng purik nggih. Aku bunuh diri. Aja aku cek sayang. Sayang apa? Nyatane aku bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men nek bunuh diri. Eni. Ning endi Jo, Eni Jo? Eni duka niku nuncep ketok katoke, Pak. Eni. Eni ora pareng. Nuncep kok ketok katoke ndah, sirahe ning ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk mantuk. Ayo mantuk yuk, mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo, kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak ini digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel ra ngak. Lah nek usum yo. Wis ngono. Ndang tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak, nano. Alus manis nang sam make. Awak mesrane. Ati-ati luntumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik, nduk niken. Kene nduk, kene. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Oh iya. Pengen maem apa tak tumbaske, Nduk. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke, ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang bincang ya. Apa mangane kok angel kabeh. Iku mudeng ora. Ora usah iri, pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan neng Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Kenapa? Kita naik Mercedes Benz. Wow, Mercedes oke. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok Tosa to? Sing penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, ke Amerika, Korea, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe yo aja kalah. Kok jalan-jalan ning Jekulo, ning Gebok. Cedak-cedakan. Iya pasar Kliwon. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan ning luar negeri ora potel sikile ya. Potel suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok steak-steak. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nanti. Awake dhewe nggone pom bensin. Enggak apa-apa, sing penting berdua. Iya, berdua Mas ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Ya ora apa-apa, sederhana kene keluarga sederhana. Mesake Julang, Nduk, cedhake Julang kae ora ditembangke ngono. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani mambu to sampean. Mambu apa, Nduk? Mambu lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Sayang mesakne yo. Mambu lemah. Wis mencla-menclin neh. Lagekan ngalih sithik. Mambu apa, Nduk? Mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kae kan. Wes suwe. Ngesewengkan kula nyawang kene seweger, nyawang kene kaya roh grahana. Terus ngono lho, Sampeyan iki sio-sio tenan kok. Justru nek seger karo grahana ki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dinggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki iso dinggo tenan 50 mlumah kok, Pak. Kuwi rego apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kena lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mbok warai lho. Iya aku. Cangkemem iki elek, ojo ora usah marai. Aku nek diamuk wong ngene iki terus kaget aku mi. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jo sing nembang kowe coba kowe gater-gater. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Goleki. Iya ya ora usah mbok warai. Ngono kok marah-marah nyapu to. Wis tuwek aku. Rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tak ewangi. Syukur biar. Ngono, entengno patimu piye? Maksude anu aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Si podang goleki si podang pito pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito pito jenar hayalah solar. Wis bingung to. Lagi diladeni ngono ya bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bunga ing atiku. Awake dhewe numpak tosa ya. Ben mengko keslulupen piye? Numpak tosa. Iki biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja nyanding bisa. Gaya. Mengko lek panggah keren ning polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi apa nggak kandhanane iki lho tuwek kandhanane angel trae piye? Tuwek kandhanane. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora usah. Menengae apa wong. Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing akon sapa? Iki wong loro mulih apa aku sing mulih? Mulih tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Aku bareng gedhong niken nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Neh. Neh, mbembo purik rono, mbembo purik rono. Mbembo purik rono. Jo. Wih, Jo, sijine Jo, sijine Jo. Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Alah. Terus. Jo iki Jo, slametke Jo iki. Modar wis. Modar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Taikune tok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. Sok apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Masamu. Lah kek karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku karek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo. Ayo. Entek ya wis rono. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Uga ora lali weh dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit wah Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, ora apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Nggih. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik iso ora gampang serak. Resepe apa julang kandhanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggere agek rong dina ngono kuwi serak. Biasane kan penyanyi kan ndak oleh maem sing adem-adem ya toh. Es ngono kuwi kan ndak boleh, gara suarane sere ya toh. Apa meneh maem sing panas-panas ngono kuwi. Malah ya ora oleh. Ndak oleh, lek aku malah ndak oleh maem panas. Contone gak untuk maem panas apa nok? Kompor ngono kuwi ndak pareng, korek ngono kuwi ndak pareng. Malah aku ki biasane maem sing adem-adem. Contone apa nok? Ben suarane jernih. Heeh. Gorokane resik, mangane adem-adem. Sempak kemamel. Iku jenenge kum-kuman. Kum-kuman. Wis sampean jajal to jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kaya martabak cuma rondok jembar. Heeh, rodok jemek-jemek piye ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya Jo, nek enak aku kandhani. Niku jenenge sempak. Nek enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah. Iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, sampean kelas. Sampeyan kuliah. Wah, kuliah nggih rong mene Pak Ikit. Ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane anu, karyane sing damel Pak Ikit. Mas Richard. Risang. Mas Risang. Risang. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Bu Lurah khususnya yang para tamu VIP. Oh, nggih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Jolang akan nanggap Campursari Mayangkoro. Oh, gitu. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Ikit. Acarane napa Pak Ikit? Anu niku Jolang meh digawe mantu. Oh, anake Pak Jolang. Iya. Anake dokter lho, Nduk niku, Nduk. Oh, Milo. Lele arep ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anake sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. Dokter apa? Dokter apa? Khusus dokter dalam nggih. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, sudah. Iki tenan, Nduk. Kuwi anake sampean. Anake Julang. Mas yo pakane kaya botol. Tapi kok bapake kok koyo ngene? Pak Ikit biasanya kalau anaknya sukses kan kape muni koyo ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya gak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja biar anaknya saja. Oh, tapi kalau ini kok spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke ya. Iya, bejamu so anakmu dadi dokter. Nggih, Pak Ikit. Ya semoga menular. Malah ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih, ayang-ayang. Heeh. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuh ayang-ayang. Wah, Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update. Nggih paling anyar nganti paling kawak wis. Wah iya ya, heeh. Bengi iki ya ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mat Kancil ya. Iya. Ya tekan kene bareng ya adoh. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presindene sing nganu Jo. Sing pundi Pak Igit? Sing saka Blitar Jo. Oh nggih, nggih nggih nggih. Slendro 9 Pak Pit, slendro 9. Oh iya. Nek mau Mbak Niken. Oh, iki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar, Blitar. Ning ning nong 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 nong. Mama 666 yo. Coba nelongso jamane jaman rekoso. Kudune rasa ngote ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat aja padang yen kongkon yo sing gawe. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbuk sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karaktere karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Lah iki. Ah sing iki lemah ketiga iku gempal kabeh. Gempal. Ah nggih wong piyayi nek lah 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 lah. Wis. Nek aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana petingane dhewe-dhewe. Lah nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya si sing iso merantasi gawe. Nggih lah nek omah kobong kerja bakti lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya iya. Apa ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip meneh iki piye? Tapi yang kan secepet to, jarene lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, rasah nunggu suwe-suwe. Gek nyapa lo dinteni suwi-suwi. Wong yo wis meninggal, kan yo gek ndang sowan Gusti, dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok juablasan. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh. Kene gangsaran ro. Ayo, ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak tak de tung de tung de. Disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Ah, menika request Grajagan Banyuwangi langsung, Bro. Ah. Asli niku nggih. Asli. Heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Heeh. Engko bar iki lagi Mbak Niken Salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih nggih nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun, Mas Irwan Jaken Pati. Ya ya Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Tak delok mau alah ngarepe capinge apa ngambang no. Lho gamelan Lokononto lho Pak niki. Gamelan Lokononto. Lokononto lho Pak niki. Ngambang ora ketabung. Handal jepit. Kok nggone swarga. Mbak Deni ngundang Nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudange presiden. Nduk Niken Kediri, Mbak Yosi Blitar, Deni Nganjuk. Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden. Nggih, nek perkara sinden. Coba ganti Nduk Niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neh. Ning ning nong nong padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Sering ngopo Jo? Nek menawa ditabohi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali genti nabuhi kanca-kanca. Oh nggih. Ya pirambara kowe nanggap Cakraningrat klenengan ning dopomu ngono piye? Ayo ngalih nggon, ngalih nggon. Sapan prei Cakraningrat iki? Angger kowe prei aku ya prei ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Ya ora kok bareng kok ya. Oh nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei? Ayo genten ning ndopo ayo. Sesuk aku prei. Dah masak. Nek ngono padha. Nggih nggih. Menika nganu Nduk niki ana request Pujaningsih. Nggih. Nah, Pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko Nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku ben dinten kula nekne lho Om Igit. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggae lagu kaya nglempit sarung sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Jemene kok nggae lagu nggae perkara sesuk dadi. Lah lah iya iya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih nggih. Nggih, niku Pujaningsih. Pujaningsih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-blek muga-muga laris kabeh. Amin, amin, amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ngene terus. Leres Pak Git. Sing mayang aku karo Cakraningrat bintang tamune Mbak Niken Salindri. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang iso gonta-ganti. Oh, alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeg ki juarei ya. Nggih bener. Muga-muga lah dalange aja genti nggih Pak Git. Ora tetep kowe ya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ana liya tetep katut tak kon delok kowe jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Sukses, sukses, sukses. Pancen sing ngendang iki ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng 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 ternyata ora. Tujune kok narki ngene tangane. Tujune kok pas keram dekne. Ora kecelik dekne. Nggih, nggih. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke Demung Wilah 6. Wah, sing nonton ana 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngono iki. Maksudnya tak cukupne gamelane awang tak pasang ngono. Dadi sok ben nggone awang kari nemu remukan kabeh. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Niki kan 2012 wis nembang laguku sakarepmu. Oh. 2012. Berarti cek cilik. Niki kan ala-ala isih bocah sampeyan semono. Heeh. Saiki isih bocah. Oh iya. Bocah gedhe mbiyen bocah cilik. Nggih. Aduh, cek ayo sukses selalu lagi naik daun. Jaranan duwe campur sari duwe. Oh, Jolang wis rasan-rasan nduk mantune nanggap campur sari Mayangkara. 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 Oh, heeh. Kara Pak iki Kara. Heeh. Kara ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Campur sarine Mayangkara. Aduh, duh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau ngurus ora dadi lali ya. Dene melu mayang wae ya. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya iki lagu Made in Rembang judule Sakarepmu kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak. Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Iya iya, tak sumetke bediyang. Ya. Seling ta, Nduk? Kelingan daya ingate apik. Coba. Iki nek salah lirike pripun Om Ikit? Mboten napa-napa. Dituntun karo kanca-kanca. Mboten napa-napa ora masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni Mbak Yosi Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Dasare sing ngendang yo lagi brai. Heeh. Ngeri. Agek nengkar-nengkare karep Pak iki. Drijine kuwi ora gur 55 aja. Lho 11 11. Lah agek nengkar-nengkare karep niku. Wah, pinunjul. Wah lah. Perkara geguyon ku sambung gara-gara ya, Jo. Nggih, Bapak. Iki mbacutke lakon. Oh, ngono enak apa, Mak? Cawe sesaji mundak nampa duka tak derekke ya, Mak.